Nggih. Karena kegembiraan momentum malam hari ini, yektosipun boten ngirangi rasa hormat kula syukur kagem beliau Bapak Bupati dan Bapak Wagub seluruh jajaran Muspika, sedaya lenggah. Ini kan kula nggih tetep teng pundi-pundi jeneng anak niku tetep gandeng kali Kyai Sepuh. Ning dawuh saking panitia, saking keluarga Patski menika nyuwun supados Bapak Bupati lan Bapak Wakil Bupati tindak wonten ing pepanggungan nggih. Dipun kurmati nika Mas panas-panas mlaku ciri kasih Madiun mengko yen mburi Madiun Ciamis. Ayo. Monggo diaturi pinarak wonten pepanggungan. Monggo Bapak Hariwur sekalian Bapak Purnomo Hadi nyuwun wekdalipun sekedap kangge menghibur warga masyarakat Kabupaten Madiun. Monggo yo. Tepuk tangan kangge Pak Bupati. Lalu tepuk tangan kepada Bapak Wagub. Monggo para penonton ingkang akal kembang sareng-sareng niki lagu panggungan. Bapak Bupati dan Wakil Bupati Madiun. Sampun katitik kalau beliaunya itu selalu anda pasor. Jadi derek nopo ingkang dados langkahipun masyarakat Mas Ayu. Monggo Pak Sugeng Dalu. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Cahyo, Mas Guru Madang Merah, Mas Doyo, para Mas Piarso, Payang kulit dari menika sepindah kula kali Pak Wakil matur suwun sangat dan nyuwun pangapunten estunipun sampun bulan Februari tapi nembe saged ngawontenaken tasakuran wonten ing dalu menika sedaya malih nyuwun pangapunten tapi alhamdulillah luar biasa masyarakat Kabupaten Madiun lan nyuwun pangapunten mbok bilih kirang nuju prono penggalih panjenengan sami kanthi pagelaran menika mugi-mugi mangke sedaya masyarakat Kabupaten Madiun tansah saged terhibur lan monggo kula kalih Pak Wakil Bupati menika namung pelayan panjenengan sedaya menawi anggenipun kawula melayani panjenengan kirang dalam nyuwunipun bantu. Mugi-mugi Kabupaten Madiun tetap bisa bersahaja, sehat dan sejahtera. Amin. Ini kesanipun Pak Wakil ingkang badhe duet kalih kesat. Monggo Pak Wagub. Monggo Pak Purnomo. Biasanya ini dengan saya matur sembahun Pak Bupati
diparingi sing enom karo penyanyi sing enom. Oh nggih. Satu hati sampai mati. Oke, ada satu lagu, semoga bisa mempersatukan hati kita demi Kabupaten Madiun, Pak Bupati, Pak Hadiwur, dan saya Dr. Purnomo, semoga satu hati untuk Madiun. masyarakat Kabupaten Madiun. Amin, amin. Enggak? Monggo, monggo. Monggo. Masih bersama New Mendekat. Kalau mau izin. Mas Turimde sama Mas Dodo. Siap. Godos orang center Betul kalah. Langsung gas. Nggih, Bapak. Ini mimutaken masa perjuangan pun harmonis luar biasa. Amin. Madiun sampai dugi Cimanggis. Nggih. Madiun pun gitu tetap harmonis. Amin. Luar biasa, alhamdulillah. Atur suwun sangat sedaya relawan ingkang sampun nderek mangayu bagya. Mugi-mugi perjuangan kita tansah pikantuk rahmat lan hidayah. Amin. Syukur bisa.
warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun Bapak Bupati. Sampai hati sampai mati ngagem caping gunung. Nggih. Zaman berjuang